Thank you.
kok wis sadrek. Lah wong aku wis salto-salto. Kowe iki wis salto. Ya opo nekmu salto? Lho, tenan iki nge salto murung cah iki cah. Murung lho. Iki yo ngume ngono to kok iso. Lah ngono salto sik gak sadrek. Piye, Mbah? Ayo. Thank you.
Pasar Klewer. Mbak Titis. Mbak Titis. Dan Nyawer. Dan Nyawer.
Alah-alah aku rambut ke duit. Seniman ini yang ngotot duitnya juga elek. Orang kena diregali lho. Orang api nge. Ini si nyapi. Iya. Nanti jaluk. Kalau dijeluk kalau. Halo. HP bosok rekening. Pripun? Tunggalnya mah bengi. Oh iya masuk iya. Oh nge. Anu Mas Tonis karo Mbak Titis. Siapa? Mas Tonis kali Mbak Titis. Nge lho. Mak Nis. Mas Tonis. Kalian Mas Tonis, kalian Mbak Titis, Titis, kue, abai keluarga yang harmonis, ge. Oh, masuk kompak, koyok. Oh, apa lah? Orang sana kok repot, cukup begini apa lo? Tapi Mas Tonis, karo Mbak Titis, kue koyok ibarat koyok anu ibumu karo bapakmu kayak. Bapak buku ireng. Orang maksudnya kan, nek Mas Tonis karo Mbak Titis ini nama, nopo nama lucu nih. Yo. Mas Tonis karo Titis selasi. Yo. Koyo pakmu karo anu bumu. Totot karo Titit. Bosok pakmu sih Titit. Jadi ini ngono dembeng. Itu. Apa kok gue benanya? Orang tak ilahin penggarik dia ngotot. Iki acaranya apa tanggung? Acaranya emang, yo. Apaan jabul? Ojo karepmu dhewe kowe iki. Tasyakuran keluarga besar Mas Tonis kalian Mbak Titis. Bah luar biasa nggih. Penontone guyub rukun. Yo yo. Mlumpuk tumblek-blek. Oh, Jepang iki lho. El gawe kesel. Jepang, Jepang. Ayo Jepang. Terus relkan iki mau dirawi Mbah Kor, Mbah Kuri. Oh iya. Alhamdulillah, Mbah. Di sekecakne, Mbah. Masuk. Iki adewe kudu menghibur aja. Wis adokane ora. Masa dukane botos bosok. Nah, aku masalah to. Aku nomor 1 to nggih nggih. Aku tak keri mau aku kuwe dhewe. Nah, aku sejatine putra yo lulusan pondok nggih to, Bu. Kulo 5 tahun teng Gontor niku. Teng Tebu Ireng. Lho, 3 tahun sumpah, Bu. Gontor. Neng Gontor 5 tahun. Yo, yo pondok iki. Ora bakul es kok bener. Suwi aku. Lah, alah. Batitis yang menawan. Kak kok kok. Jaran jiboknya kan kita yuk. Hah? Oh kopral neng. Ya siap. Ini beres pokoknya.
Petis apa ya rujak? Ayo diurus. Ini pun deh.